wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rawe rantas Malang Malang mesti bakal tak kutuk. Dawe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petro tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru amene akeh sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Modar. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tak jupuk nyawane, lak pejet kalau mendinge. Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bauno Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Sawetawis Ndiko Kakang Lenggah Madyaning Bali Marti Kundo Manik Rayi Poro Ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kakang Resi Kakang Resi Narado Kakang Kaneka Putra Awar kencang warudha yang pak pong buk boleng kali jedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone Lha niki Di Sampun kula tampi asung pambagripun paduka Adi Pramesti Bathara Guru dateng kroko ing sithik banget dalu-dal Kula tampi karya bombong raos sing manah Namun kemarin kau ingin ngerokok ngaturakan putih astaman ibu ngerokok yang sidik mau dalu-dal kunjuk ngersopat duka di Pramesti Bathara Guru kelonok non di Adi Bathara Manik Moyo Sampun lo tamya karyo bumbung rausing manah kakang buten langkung kas kecak nuang genjengan di kolengga Inge Sampun buten kirang prayo kibi suwani pun ingin ngerokok yang sidik mau dalu-dal Ri kalenggan sak mangke menikah di Indro Bathara Indro Prayoga nunggu di rongat depan ngarasan yang mulun Bathara Indra Oh nun ini Pukulun seremban kulo Pengayoman kulo wong terimat yo podo prakting delahan Wang tersabdo paduka minci dateng pisuani pun ingkang putra pun Bathara Indra Dilanan sak sampuni pun keparang kulo ngaturakan sembah Sumung keming pangabek dini pun ingkang putra pun suruh pati kunjuk ngerso paduka yang wangat di pukulun Sesemban kulo Pukulun pengayoman kulo Pukulun Bathara Manik Moyo Yoyo Bathara Indra Luntombo Akaryo Bombong Tiasulun Nora Liwat Pangestu Ulung Tampan Ono Ulupun Dinggo Jimat Paripin Daya Noneng Kasantusan Prayo Gak Nunggu Niro Ngadep Bathara Indra Sampun Boten Kirang Melayu Kipiswani pun Ingeng Putra pun Bathara Indra Iwang Adi Bukulun Opo Dini Siro Yomo Dipati Prayo Gak Nunggu Niro Ngadep Ono Ing Bali Marti Kundo Manik Dino Samengku Iki Yomo Dipati Iyi Bukulun Sampun boten kirang mrayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung dereng sak sampunipun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sanda peputu paduka Ewang Adi Pukulun. Iya, Yama Dipati ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Yama Dipati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngira ngadhep ngarsa ulun. Sampun boten kirang prayogi Wang Adi Pukulun penyarian prayoga nunggu dorong adem ngarso ulun gere penyarian kalau nok nuning gip romo pukulun sampun boten kirang prayogi biswani pun ingkang putra ing penyarian namu kemarin ngukulung ngaturakan sembah semua ngemeng pangabekti kulo kunjuk sanda bodo paduka romo pukulun pulun tombak karyo bombong tias ulun penyarian orang liwat prayoga nunggu dorong adem nuning gip sampun boten kirang prayogi Pesawani pun ingkang putra pun penyarian Iwang Adi Pukulun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Mestinipun adamel kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Krana rikelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Marti Kundo Manik Mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kundo Manik ewa semanten Jangan diko kakang kulo boyongi rawuh wonten ing kayuwangan kakang Narado sepinten kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kulo wantun hamboyongi dateng rawuh diko kakang
Resi Narada ing sithik pangudaludal Kakang Resi Kanika Putra. Ah, adalah. Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sithik pangudaludal. Jernyatanipun kula menika ngiyup sandhapada paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala. Tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudaludal. Teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para jawata. Menawi kemarin kau dari ngakatah mengkusur raos kados pundi tuen wonten wigatos menopo nangi merayu adi tumraping poro jawata poro putra menggedi kula dirakan manjing sak lebeting kayuwangan pepanggian catur netro ingkang ngerokok isi di bangun dalutal nangi merayu kemarin kau babari ngakatah kemarin ingkang ngerokok isi di bangun dalutal nganglo ngakan jonggo nilai ngakan karno mastuti sabdo pangantiko paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti kakana radu menapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karena sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayawan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka ayye nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sunduli ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Radha menawi keparang Amba Barana ingkang raying Suralaya Kakang Resi alah dalah nuwun sewu pandangan ngaten menika tumrap ing neraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten ah nggih mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun ngantos kok namung mbah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka miji dateng ingkang raka sithik pangudaludal ah menika naminipun nguyahi seganten paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng karo Kang Sidik pangudaludal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih. Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging mboten kenging nilar dateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun anilar dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra ah dalah iki menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten kula badhe munjuk atur blaka suta blakutang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ing ngroko isi di banget dalu-dal sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca tuwin dangu sangsaning dangu kayawangan Suralaya wonten daya panas mongko sareng kula tilingaken paningal kula kula boten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aing pandhita tapa ingkang damel gara-gara ing kayangan mekaten Kakang nggih amargi tumraping neraka sithik banget dalu-dal gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nglajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun. Nalindra Gilingaya inggih Giling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari. Nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika dadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang, inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng. Panjenengan pirsa piyambak? Duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-wiwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim. Menika wana ingkang gawat. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun pandhita tapa. Pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri
por sing sami ang lampahi topo saking sekongipun anggenipun lampah topo wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing Kayiwangan. Monggo pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangosipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang ngalampah topo. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru kan ngeroko isi dipang dal-dal sumados aniti preksa wonten menapa to sababipun dene Kayiwangan teko wonten hawa panas ing nadyan mboten patoso panas namung manget-manget kemawon namung saged andadosaken bingung ing para jawata menika monggo sami dipun upadi kan ngeroko isi dipang dal-dal di Adi Pramesti Bathara Guru Anjrah ingkang wisitorum kasiring samirana mrih om sekar kadu Tanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada. Menapi? Menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralayana dianglejah duwin anggelar dhateng kamontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kalian becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salah beting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo piranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, mandene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanten kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para sapa Kurawa. Mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandening sak mangke saged sirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih, nggih. Namung adahanipun nuwun sewu lho, Di. Kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling Brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara Kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi tegesipun para satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing Kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten kakang. Ha nggih.
mila menawi Paduka Adigurung nglejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara garaning kayewangan. Namo menawi Paduka Adigurung nglejah babakan kawontenanipun para Pandhawa, kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Prada. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadya nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kanjiwangan. Nah, mila, menawi Paduka Adiguru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kanjiwangan menika, sampun ngantos dipun nglejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadean. Tuwin srati-sratinipun Narendra Ngastina, nanging langkung prayogi dipun nglejah Pandhawa. Upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, srati-sratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Srati-sratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dadi suwing para kadang wayah Paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang raka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadyan derajating ngaceplek menika nadyating wong loro saudon telu saurupan. Luwen sewu nek Kiai Semar wis duwe niat lagi dadi niat lah iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih menika lho Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya ong purdha kura rek kiri kiri ronang gono magawe gelar kathah-kathah mengginipun Sang Hyang Bikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Bikulun Manik Moyong. Sura pangandhanipun Sang Hyang kanika putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kunda Manik. Wekasana damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manik Moyo ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Kelenggahi kanyut nangka wadu kanyut ujar wagenten wardu jarwa kecok nginang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangep ing mriku sebal bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan sok rangke gajah medho saka wandi lan kejawi namung. Samyalok para Jawata yen tono titah pujangkar ing minggah dat madaning Bali Marti Kunda Manik. Akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari. Mangro mbahing para Jawata kanca piyak piyake ana daya ana titah munggah ning kayangan kanca wene dalan wene dalan wene dalan.
tata trapsilaniro ngajomaken astaliro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menapi geger para jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martiyo Kundha Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat dewa Bathara mboten kanyono-nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah dalah. Hah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ing kayiwangan? Lah menika lho dik, lho menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiyo Kundha Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan menika kedang lakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajreng menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok, mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk. Kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong. Eh. Iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh. Kuwi guru kan? Heeh. Kok murite rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangannya ya truk bahwa saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan dadalke truk aja ora wani kok dadalke ora malak ning lho kok malak piye tangane papat ya ilang perlu Bathara Guru tangane papat wah nek adus suwe kuwi mergane keleke ning osoki papat Ala tenan ora. Lah Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Hah, kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk menika nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha wong Kulun Bathara Guru kok dheweke keleke papat. Monggo ulun ki ndherekke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo wong Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cerek kok wani karo Sang Hyang Kulun Manikmaya ki. Ala dalah. Terus iki tep apa uwange, Tru? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot to tak pencet tak pencet tak pencet. Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jog dengkul. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono iki lak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku weh. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep neng kayangan arep ngawur ora ana kawan wonten dawuh Bu Kulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawito kowe kuwi hah
Lah kok muni Wita aja rame. Kita, kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celuane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Alu weh. Kowe kuwi lho, kita-kita kita-kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki kira ora rampung-rampung mumpet karo cah. Mocah petuk siji kira. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane meng aku tok. Petro kantong bulung. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita truk wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to, truk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine iki lho duni dumawaing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja sak prapta kita. Iye, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunju Bu Ulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanono ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha raja sak prapta kita. Inggih pukulan kita sowan ning Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula konjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora adem. Piye terus salah apa bener salah? Ora. Iwang pikulun Bathara Guru. Iwang pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes pukulun. Lul. Sanes piye? Kula niku anake Semar, dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono kok aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ra. Wis dewa do ra kajian iki wis ra. Petruk padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa itu, Truk? Bathara Indra. Kuwi nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih pukulan Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulan. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sak praptamu. Pukulan nyoma dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong padha raja sak praptamu. Sapa to? Yama Dipati. Iwang pikulun. Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjo pikulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kemawon mengko ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, Bagong iya. Enggak. Edian lan kok kowe gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praktamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanono. Nggih. Bagong padha rarjo. Sapa ki, Truk? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo kene nang kelurahan carik to ora penyarian ya pokoke sing nyatet apa-apa
Sekretaris maksudnya? Pukulan penulisan Wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayo gak napa no kawan. Nene nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah. Gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan ku ndak nek Iwang Pikulo Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku amun ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem kuwi. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuranta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sa paduka Iwang Adipu kulun. Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah nggih Bapak Semar. Nggih Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadange sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat iki? Ngertine dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Ning karang kadempel mangan nintip kaya banyu. Dikopyok ning weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ta. Ning bapak iki wis seneng ana kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Nggih, nah ingaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun pulun. Mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane ming kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soalnya wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmie. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning endi kok ngono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan mereka supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab gone gotong royong mereka supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae nggih menika desa Karang Kadempel nggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke mereka nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk, nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan,
anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsulan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petro, nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya, mbangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dinggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong wae tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata atre. Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu meloncat kowe lah. Senengane aja sok buka wadine piyaga-piyaga. Ngerti gak aku? Aku mulo omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mila sawan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten niku.
Ya, Kong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Oh, bapak ki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ina mung kula ki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun dipun paringaken napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa manik moyo nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumomo ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengine iki kula rada ngleleng. Ana kula wis disebul mbun-bunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cestri sula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning kayangan ki njujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara Teko iki, hus. Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan ki bakal munggah swarga. Ah. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Truk. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mutapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak njujuk lho. Agange pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane kayangan kok dijagjog-jagjog. Ajak ora, ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petro, nggih. Nyun mangapunten. Namung sedhela kemawon mangke menawi sampun paripurna inggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan to padesa Karang Kadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun syukur kinaya pusaka wonten ing Karang Kadempel pukulun caca muntap lir kina taduka yayasinipun Petra kocak mundarandir Itepnya mangolon coko wadanani rombaranang Ing Hong Kakang Rodo kados pundi kakang Landara dasih tadi Napa sing kulaturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun Kula mun jatuh sopan duka di Panji Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati serati ning Pandhawa. Lah talah nyata-nyata. Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasesa nasta paduka di Panji Bathara Guru dipun paringake menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petra nek ora diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurungake dinten kula menika dewa ingkang banci ndi banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing jana loka Kakang. Ah, wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, ha, arep apa-apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digejak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake
ya kuwi wujuding sekar pelemperta nggo jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Pukulun? Iya, Petro. Nanging kuwi becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenteni ana ing repat kepanasan. Oh, nggih. Sawise kita mapan ana ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar pelemperta nggo jiwa sekar jambu dipun nirmala. Oh, nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduh kepareng pekepan paduka Wang Bukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kepanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundomane. Ngentosi sak bibaring pepeking pepanggihanipun para Jawata, kula ngentosi rawuhipun Wang Bukulun Bathara Guru. Iya, pono kawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Bukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bukulun Rada kula nyuwun pamit. Ah, Petro sing ati-ati. Pulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, iya Petro sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Iya, Petro sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Iya, iya pono kawan sing ati-ati. Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit. Ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya, iya pono kawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pono kawan Petro. Kakang Rada. Punapi? Petro sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petro Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lha dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki, Petro iki wis metu nang repat kemarasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petro mboten patoso nggatekaken pengendikanipun Wang Bukulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyayi niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Wang Adi Bukulun paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngenten mawon. Luweh becik jujur mbangane sampean tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petro gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petro aulung sampean jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipun nirmala kembang pelemperta nggo jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban ciladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora taya kowe menggaris man ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan mboten ajeng maringake wujuding kembang pelemperta nggo jiwa kalian kembang jabun dipunirmala. Nggih napa mboten? Kakang Rada kados pundi? Ora dalah konangan karo genjik siji iki. Wah, lah Petro kowe ora iso gagapi pengajare Adi Guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa pengajare Adi Pran Manik wae ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, das pundi iki? Nggih kula piyambak bingung. Pun sani ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang, nggih. Monggo kula turi bloko. Kita hus apa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Penyaipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Eh sakaremu, sakaremu. Bagong. Bloko suto blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katanya kok kaya ngono ta? Kata-katanya piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus terang. Mboten neh. Genteng.
Aga omong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kote kok? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Loh, sebab apa? Aduh. Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Hmm? Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Adipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Eh ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wis cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe, rawe rantas malang, malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu nomo sidam sekaring bawro langgeng ngongilah ngawi geno mastu pun nomo sidam mastu iwang jagat karena sinam tondo kawisan yang bisa panjang tunjung kasih lalu lalu jenang nganeng gini negari ku ditengkeke ini malah janturan ini ngapa cahaya wah ngongilah ini sebutan yang para dewa aku ya iso kanan ngongilah sekaring bawro langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune gomblo. Kowe lah, pukulan tepangale gomblo. Ae sembuh ra caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Eh, Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono, ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa ora tahu kena walat ora tahu kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong non waspada no nggih ulun Bathara Indra ulun putrane Bathara Guru ingkang ngonco catur angka papat iya mbarepe sapa lho perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh wah edan luar biasa ora kabeh. Apa ora? Kuwi Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN?
penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi tegese ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Eh Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah kesang rampung. Aku ditonyo, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tren iki. Wah, sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keingetku dreweran ora karo-karuan. Bagong, kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu neng jaba. Neng jebul panjenengane arep blenjani karo ponokawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Leno pangen damuak penek dhewe. Lur. Dipenek dhewe apa enak wae. Aku kulino nyolong. Nang apa enak tak yok gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentina mung bayar kreditan wae. Esok 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis terkoso. Cidhuk wae tak kredit kok. Lah cidhuke kok dikredit iku bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yang diparingke kayangan ayam ayam terentem tentrem tentrem yang ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya kerubutan para dewa bocah iki ayo suarane kok ya sampeyan ayo sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata yang perlu ya Allah dipati kon jabot nyawane Bagong urung jabot nyawa tetaki undur jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama Brahma Brahma sing iso ngobong apa-apa apa rumahmu aku nang gawe ember Bathara Brahma metu guyang legane ngate mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa radil mbangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luang Bagong sing ora truma ning kayangan metu jaba ora metu lun bobong ning jaba ayo kowe bobong aku piye kowe bener apa lha iki ya bali meneh ki piye Endra Endra iki gak merucut ki piye apamu kapan kowe ayo lendange tak kethok aku mbrojol dhewe ayo Bagong sepeleke cah degdaya. Nek men digendhong ya, aku digendhong e. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, ya mati mati. Weh, Bagong gendhong. Yeah.
Kadhi pun dilalampah ning kayiwangan. Kadhi. Namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yeksosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Ing mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyong wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih dasundi. Kakang Semarang giripun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng panglaos ulun Kakang. Ah, lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng panglaos paduka di Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan. Ah mboten mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murweng Dat tegesipun Gusti yang karya luka. Mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka dikru mboten matuk tuwin mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ten rusak dening ponokawan kula ingkang badhe panggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada ulaturindawi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata. Kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika Kakang. Ah dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Ah dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dadap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu garap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan ing kedah nanggel. Inggih Kakang Rodo. Ha nggih kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing adawu budhalana kang padha sebo. Jeneng ulun Nedya Mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing Telenging Suralaya. Kula ana ning istana Dawu, remadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari. Ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu nalika semantara bregetek tindaking Sang Hyang Jagat Girinata katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananira aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok ngopo e tak gawe rame sisan lho digawe rame sisan piye. Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelem pertangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala kuwi diwenehke karo Petruk mengko dianggep prap. Pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinuwun prap anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Wih lho, orang percaya wih lho. Cubrio. Nah, aku cubrio. Iwang pikulun Jatimurti, iwang pikulun Bathara Guru, mesti orang arep meneke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan ini, mesti mengar diapusi atau diwenehi keterangan sing janjane sekar, utawa sekar pelebertogo jiwa, sekar jambu diponir malawi, orang bakal didunke neng karang kadembel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Apa sok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan.
Bathara Guru lah unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh omeh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Yo, manut karo kowe, heeh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya runang kono magawe gelari rawang wang bener kandamu iku. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora ming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir ku. Aku wis disebul bun-bunanku ping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Gunung disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Coba nih, aku nak mungsuh dewa terus. Menang apa kalah kira-kira? Kita kalah. Apa? Aku kira disebul kok. Rawana masalah. Men, kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun sang Bang Bathara Indra. Ya, kita tak tumpuh, pengestuku tambah nono. Ini sangat angin kalau tidak terusakan jimat. Pulun dero bromo, bakti kula kunjuk. Ya, kita tak tumpuh, pengestuku tambah nono. Kula pun di... Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu. Udu Brahma Kara. Wis kuna banget e kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula gru. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan rikine iki Bathara Brahma bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade ciloko rasa aku sebul bun aku ping telu rasa kuwatir kok kuwi gatosipun ngemban dawuh timbaraning wong pikulun Jatimurti ya Rama pukulun sang Hyang Jagatnata Petruk dina iki kowe kon bali ngandel ora terus Sekar Pertangga Jiwa Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang ke mapan ana ing kayuwangan. Mangir yen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titisin sang Iwang Bathara Ismaya. Riwon, kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur ngersani bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh,
Dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Eh, Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Dro. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Neng Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Eh, blegegeku gegege satu lito, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah neng Sulendra Bawana, munggah neng Swarga Dahana, ngubal-ubal entut modar. Mengantute bapak, wih, aku ingin dintute patang sasi op nama ya. Ya terus, ayo sembrono lah. Wosik lembali apa ora? Nek kula pulun wangsul, pinawamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan otak cemplung ke kawah condur di muka. Waduh, gong, eh, cemplung ke kawah condur di muka. Rapa apa dong ngadus apa itu? Kawah condur di muka ki apa? Kolam toh, wush. Kacang dadi muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Ojo. Ya ya muleh. Lho kok ya muleh pita? Wis wajut tak maneni kok muleh. Rasa wedi to. Kacang dadi muka dicemplungi wong rasalah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lho mbak kok ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kulo temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kulo mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kulo nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimarma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kulo nek nganti didukani bapak, kulo isin. Kulo wirang. Mula nyuwun sewu kulo mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kulo mengke pengen boyong sekar. Pramertangga jiwa sekar jambu dipun nirmala niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Jare wis disebul sirahmu, kowe iso degdaya ngungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedhe wasana aku mati. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar kowe. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh, nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo, wani yo karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae?
Trewet tratapan yang aku baca. Ayo, wani Bobi. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Ya kok ya kani kaya temen lo ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mayu. Mayu matamu kuwi. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan iki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Kene kowe yo nangis. Nyuwun pangapunten Pukulun. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun ilmu lan perem pertanggo jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek men dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunek-unekke santen-tenan tenan. Bagong Petruk anak kongkon rang rampunge. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru jaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemar rak cangkeme ngono ku ya. Heeh. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dolek unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku jek cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya maneh-maneh degomu mlocot ora. Wingi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Ayo nek mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati yen maneres manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene margane patimu kowe ponakawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang imah giri kae to. Rambuté ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Tru? Monggo Pukulan Bathara Kala. Engko nek Pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok yo
kamu aja. Ketarane. Aku ingin kenal ada kamu. Petro. Siapa Petro? Kau kan dekoncong geleng ni. Mbah aku orang ngerti. Aku ini orang ngerti. Aku kan ada pengrok kowe. Kowe kita nengane ngapusin. Siapa? Nun saya bukan kulo nu. Bingung penjelasan kok nyebut kulo Petro. Maksudnya penjelasan kenal kalian kulo loh. Ulah dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to, Udu. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sangu buta-buta kaya ngono. Medeni tro ora. Kilo ana buta teko tro. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mulo aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren kudu sik to menengo to. Ku menengo sik. Apa-apa tok saut apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko di engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuknya kaya ngene? Aku di dawi dening dewa supaya njogo Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki jim dan jum. Jum dan jum. Rak serial TV lah. Coba itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petro ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Bapak. Iya. Cerok ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa Petro? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Oh, mulo pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeniro bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono? Heeh. Iki? Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kayak anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngampura, Gong. Terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ora asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Welah ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti ale penangise ati kula. Petruk. Nun. Kowe aja wedi
Ya aja kowe leren nggon mun jaluk Sekar. Belem pertongo jiwa jambu dipo nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Nong sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mau dipati nganglang jagat. Ayo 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 slebdul modar. Nek ra prayirna Bagong ini ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngamdurna ki dibajake omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Darwa Raja Bali Salantara iki pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten inggih badhe kendhak sikara dhateng anak kula kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangiat mojo kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Pukulun ya modipati ya kowe ngorak arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandara Raja Bali. Iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nang ndi? Aku ora weruh. Meneh nganti ora ana, kowe dukani Iwang Pikulun Bathara Guru. Mati tenan pemengetha-etha iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gek mengetha-etha. Ayo engko tak jambak terus tak pejet kalau menjinge kan. Ngrek modar. Ayo ora. Urip kok. Anget tak, Truk? Heeh.
Aduh. Oh, bener. Bagong ngetan. Tangan enak-enak ke. Agenah mules, mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setote larane raja. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Woi, adalah wah kayanganmu Rahmat. Topan Dawa Tata Gati Wisraya Indriyak Sosoro Maruto Pawana Bono Margono Mungung Samirono Lan Warayang Wisian Makulingan Limo kencang waru doyong mak pong bu bolong kali cude sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh pukulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petro akeh sanjane para Jawata widodara widodari modho nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentoro kulon mireng dateng penangisipun anak kulopun Petruk hanginipun dipun sikoro dining poro diwo wekasan kulo ketah mandap lan bilani dateng anak kulo ya bener sing jeneng arep netangi kamur kaning wong lanang kuwi siji rusuwana bandane angka loro rusuwana bojone angka telu rusuwana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petro iki atmaja kita. Petro iki anak kita. Inggih. Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemmu kan yen to kita mbailani karo Petro Kantombolong. Ya mong ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Bulun. Sartane Petro Kantombolong apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh, nggih, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati marang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya, wis karya slamet ya Petro. Bali nang Marcapada. Dhiki ngestakaken dawuh.
iki nek ora gawe geger ngawal ah. Hm? Ngopo iki, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Walah, trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafiae. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki? Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling angkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, anggur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe? Wis to, Gong, ndara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene, ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis wingis tutuk mangalir guwa sela mangling tutuk mangalir guwa sela mangling oh Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku Alami ngaku e kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis, kowe bali kondo karo Semar. Apa sing dikendhikake dening Wang Pikul Narada? Aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih ge Pak ketemu kali kula, kula niku kangen kali Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Lah kok malah diomongke lho. Liyo dino mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus tahun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk